nyapa toko leren nyapa. Nyapa. Lampune ora sate ketap-ketap marai-rai ku ra ketok. Ya wong e lek rupane ora ganteng pancen ngono kuwi to. Wis mburi ra sate empakne ngarep tok e. Malah sing piye malah sing ganteng cengelku ngene iki. Ngarep tok wae. Lah kowe kok ndae? Parut e parun. Pantun bisa kowe pantun. Aku mlebu iso toko kandang bebek iki piye? Lah kowe iki ora ngwasi apa dae? Ya ora wong anggitku aku. Anggitku apa jenenge golek dalan penak. Tibakno bareng kowe liwat kono. Buntu. Terusne parian iso nggae pantun ra? Ala wegah. Lah nyapa? Kaya dagelan dundu. Lho kok saiki wis gak ndagel to, Dok? Wah, praisin didelok wong. Lah saiki kegiatanmu apa? Saiki arep raisin piye lek bendina mulai ngopeni anak sampai cilik, ge bendina dadi tontonan arek cilik apa gak malu aku? Berarti wis gak ndagel kowe. Prei. Alhamdulillah. Terus kegiatanmu apa? Ya sekarang hari-hari kur karek ngelawak tok aku. Lho, kuwi apa ada nyok-nyok kok pantun. Ah. Ki, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam budes kita, namu budaya. Yeah. Jat, aku uru ono, ngono kuwi uru ono jawabane, Dodol. Aku men iso ngono lho. Aku men iso, men iso. Masyarakat kene iki ora men. Men iso ora men pitu. Kowe iki lho salame gak iso, lah kowe iki iso mu bola pit sama dia. Bola sama dia. Repot to bandar glodak kowe. Iya jawabannya kuwi piye? Aku ben ro umpamane salam budes kita namo budaya kuwi jawabe piye? Oh yes. Oh iya. Ayo ngono ngomong. Ayo kowe sing salam, aku sing jawab. Ayo. Salam Panganjali ganti neh. Pak Jali gak melok. Dek dodolan pitik. Jali cemetok to. Lah aku lho jali jeding dodol apa? Es dondong lho. Jali jeding sing dodol es dondong saiki kena setruk. Arek kurang ajar iki. Salam rahayu. Sugeng pangke malih. Ki ngene nduk. Piye? Wah sangat kanugrahan luar biasa. Heeh. Awake dhewe diundang ning kene iki. Heeh. Saiki terkepung dengan adanya balon-balon. Oh, ana balon-balon. Aku ngerti acarane ora oleh ana balon-balon iki berarti apa? Ulang tahun. Oh iya. Iki kaya Mas Sutris. Lho Sutris. Sutris. Oh repot wong menungso jenenge gandu. Lah timbangane pentul. Raya lunglunge gandu to diceluk ya pantes. Du gandu rada tuwek. Mas gandu pantes. Rada tuwek padhe gandu pantes. Bareng kowe lho terus piye? Sampe nek putumu nyeluki piye diceluk? Mbah pentul. Mbah pentul. Bareng nyeluk kakung ya ra penak. Melok kakung pentul. Loh, tapi lebih ada fungsinya pentul daripada gandu. Lah ra iso gandu. Saiki kowe lek metu suruh peteng-peteng. Du gandu paling arek perawan-perawan edok-edok eleh rupane gandu ya semblejeh kaya ngono kae. Tapi lek sing liwat pentul. Piye? Tul. Delon rondo-rondo candi kene mending goleki. Piye? Sing mentul barange kaya apa to? Mending mon-poni siran. Jajal saiki jenenge Pak Sutresno. Ayo. Sutresno ki wis cetha. Apa kuwi? Sutresno ki wong duwe rasa katresnan. Sutresno ki katresnan. Maksude tresno. Tresno marang sesama. Marang. Tresno marang keluarga. Tresno marang wong tuwa. Tresno maring Gusti. Tresno maring Gusti. Kok iso ae to, Dul? Sebabe sejarahe Mas Tresno iki aku lek kelingan biyen jamane aku jek nang kene aku mbiyen nak duwe kanca. Kono daerah Jeding. Ah, dadi aku rada paham. Iki mbiyen uripe padha karo aku. Kok iso padha karo kowe piye? Oh, mbiyen uripe keloro-loro iki. Pak Mas Sutesna iki ya, Dul. Syukur saiki bersyukur iki mergo apa uripe wis iso berubah kaya kancane. Iya. Aku mbiyen kowe roh uripku nduk. Aku ki mbiyen iki aku lho. Iya. Karo tangga ki disia-sia. Iya.
karo tangga wis dianggep ra enak ajine mergo wong tuaku wong gak duwe wong melarat istilahnya. Mm-hmm. Tapi nah, bareng aku saiki wis iso urip padha karo kancane. Uh-huh. Yo dianggep. Masalah percaya Pak Najan Pendul niku ceritane tenan. Lek kula kowe ro dhewe ro ro ro. Lek kula kan ngapunten panjen kula kecilit yang sugih Bu, ngapunten nggih to. Sing gadah toko sik to, sik to. Kowe kok muni wong sugih lho. Lah nyapa to, Dol? Lek pancen wong tuamu sugih nyapa makmu dodol beras kencur. Kuwi pancen turun temurun teko mbah ki ngono kuwi. Oh, meneruskan. Oh, cangkemmu lho. Kowe tak kandhani, Dol, ya. Ora kor kuwi tok, ora kor beras. Kowe para ning Purworejo. Kowe lek ngerti toko Virgin kuwi teke mbokku lho. Virgin, kowe lho bakso kres teku kuwi lho. Bakso kesteku, Pendul nggih ngoten, mboten kalah. Niki teng omahe ten plakate Gudi, Pendul sedot WC. Aku megahe dadi tukang sedot WC suwene 4 taun. Ha. Sing paling angel nyedot WC-ne mae gandu. Lah nyapa? Iso merongkol-merongkol. Ora iso ajir. Mangkane hidup itu adalah bagaikan roda yang berputar. Kadang di atas, terkadang di bawah. Itu ngake ae Mas Sutrisno iki besok sakwise marek gawe senenge tangga kanca dulur. Sesuk mbien diparingi rejeki sing luwe. Amin. Muga-muga tambah barokah. Heeh. Iki jatah ulang tahun lho, Lek, Dol. Ulang tahun. Pelak dongane kanggo sing ulang tahun. Sapa? Wacan. Wah, wacanen. Kuwi muni wacanen ngono genah wacanen. Iki ben ro. Aduh. Ora kenal we sapa iki? Ora kenal piye aku iki piye kok jek enek koyo dagelan lawas e. Biasa wis gak ngono lho. Ini luar biasa lho. Iki tracing lah. Ngene iki. Aduh, jek. Jangkrik. Loh, nyapa ta, Dul? Matamu we. Lah nyapa kok? Banyu. Nyapa. Nggih apa? Banyu. Kopi ge, kopi. Ma blendet. Banyu. Banyu lho, Banyu. Ya apa? Duh, kuwi no. Iya, lek nguwek. Sing anu asu ae lah. Dikuwek ngono, dikuwek. Kak iki. Iya, nang. Ayo, nyang. Jo. Wah, ei. Bang ngopi piye kok malah sing geger? Sing terus geger kuwi lho. Wah, iki pancen. Bang ngombe iki lho. Wes. Wes apa? Kowe aja kurang ajar, Ndu. Tutupi. Tutup piye? Melok. Coba iki. Ayo. Ya, muga-muga kena demit kene ora iso cepat banget. Wes seneng lah aku kedolanan. Ayo, melok ndongakne ulang tahun kanggo panjenengane Mas Ferdi Dwi Agustina yang ke-13. Ulang dengane. Iki ulang tahun sing Mas Ferdi sing ke-13. Lah Elia Raman matane kena karata kok. Karat Ramadan Cinta. Ramadhani sing ping pira yang ke-11 tahun sing ngeblak dengane ya semoga-moga dadi sing diulang tahun ni paringi seger waras panjang umur. Amin. Bekti karo wong tuwa. Ya, oke. Selamat ulang tahun kanggo sing ulang tahun. Selamat ulang tahun. Panjang umurnya serta mulia, serta mulia. Dan. Iki kurang abdol kelihatannya. Kalau yang diulang tahun ini dan yang mengulang tahun ini kuwi gak munggah pentas. Ora neng pentas. Ribun, monggo, ayo. Pak Sutris karo Ibu. Minanti. Nggih, monggo, Putri minggah. Putra kalau putrine, la iki mbagimu ni nyapa iki.
tas luar dulu. Ayo monggo. Ayo Mbah Gimun teko iso. Monggo sing diulang tauri minggah kalih bapak lan ibu. Nggih, kersane lebih abdol. Terus mengke kenging damel dokumen. Oh nggih, matur nuwun. Oh nggih aku isin. Lah isin balekno to. Nunduh aku ngene iki kaya ora tegel aku. Lah terus karep bu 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 bu. Bu. Nyapa? Anu dipoto kersane kalih. Niki damel dokumen. Monggo. Sik leh jeneng tanggane leh. Oh tanggo ndasmu. Nek munggah kuwi apa to? Tangga. Lah iya, duduk teke kan ya tanggane to, Bro. Kanggo dokumen engko kena ge pengeling-eling menandakan bahwasanya Mas Sutrisno kalian Mbak Minanti iki oleh ngulang tahuni putra karo putrine waktu mbiyen tahun sakmene tanggal sakmene dina iki tahu ngulang tahun ini anaknya mundur Mas jaluk setrume, Mas. Ki apa? Nyetrum cangkeme pendel. Yo, kowe iki jenenge ra oleh kok. Genah nah, ekspresi. Selamat ulang tahun. Foto sik foto. Karo foto. Tahun. Selamat ulang, selamat ulang. Selamat ulang tahun. Mas Wahyu. Ah, Mas Wahyu. Monggo Mas Wahyu minggah. Keluargane aja ana sing ketinggalan. Sing ketinggalan. Mas Wahyu. Iki lho. Walah, tanggete sing jero kono. Ida, ayo Ida. Ayo. Ida. Nuwun sewu, ini adalah momen yang sangat luar biasa. Mongko durung karuan kanca dulur aku Gandu bisa mengadakan acara seperti ini. Eman-eman acara ini. Ayo Supina, siapa iki, Mak? Siapa? Ada. Ayo, lek selan. Ayo, ya selan mana? Selan sapa to? Anu. Lek pelan. Anu ruwai Mbah Darni. Alah. Ini tengah. Ayo, diucapin ya. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, selamat ulang tahun. Panjang umurnya serta mulia. Panjang umurnya serta mulia. Saya cuma don saya anu mas, tinggi kula kalah. Aku ngelongso. Ngelongsonya apa? Jenenge sing atase, Mas. Anake Mas. Mas Wahyu. Anak sedini ini semudah ini. Wes duwe bakti mulai 100. Lah terus karepmu piye? Aku isin. Jale isin balekno. Gak ibuke yang mulai 100. Lah iya terus. Wes. Lah aku mikir bapake urung. Aku nelongso. Bukan, anu Pak, ini Pak kali Bu, kulo kali nyuwun wedal ya. Panjang umur, seger waras ya, ya. Bekti karo wong tua, ya. Terus taat karo ajaran agama. Amin. Anu permisi nggih Pak, Pak Sutri kali Bu. Delalah kersane Gusti Allah niki kurang sedina benjing iki pas ulang tahun kula lho Pak. Kula tak melok ngrayake. Maksude apa? Ben disekseni Mas Sutri sak keluarga. Karepku ya melok timbangane sesuk aku leren gawe brokoan nggih gitu.
tak elokne ning kene pisan ngapun tenang salah Bang nggih. Ya enggak apa-apa. Aku melok dengane aku dong. Kanggaku ya. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang. Selamat ulang. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Pak matur nuwun Bu kula pun oleh dadi melok-melok dongakne ngono to. Kabeh melok berkahi. Iya iya. Kanca penonton keluarga besar Mas Sutris iso berkahi. Iya, terus. Tapi umpama kacek kelahiran kacek petang dino umpama nunut ora yo oleh. Lah sapa to petang dino iki? Petang dino sapa? Petang dino ngkas kan kelahiranku. Oh, kowe ta? Maksudnya umpama nunut timbang aku nang omah dadak gawe apem. Ora apa-apa, ora apa-apa. Antone pentul ulang tahun kurang petang dino, Pak. Aku ben entuk berkah teko keluargane, Mas. Mas. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Rasulullah. Ala nduk. Ala nyapa kok moro-moro mbahmu mati. Lah piye? Lah kok dongane aku mati? Maksude njaluk donga berkah. Iki bodes turu. Iki bodes turu. Iki bodes. Hei, hei, goblok. Tengah kabeh. Lek nyapa to, Dul? Wah, iki bedes turu. Goblok. Inggris iki lho. Happy birthday to you. Lek mau. Iki bedes turu. Wes aku ora anu. Matur Mbah Nuwun, Pak nggih. Matur Mbah Nuwun. Nderekaken mugi-mugi sabare sampean iku ndamel senenge kanca tangga lan dulur benjing diparingi rejeki sing lancar. Nggih, matur Mbah Nuwun. Nggih, ngapunten, terima kasih Mas nggih, Mas. Loh, nyapa to, Cok? Iki piye to, ya? Rene, rene, rene. Iki piye to, ya? Gawanae. Aku ki pirang-pirang dina goleki kowe. Sopo iki, Dul? Cik Mei. Ajis jenenge. Eh? Ajis. Oh, berarti uduk. Lah, langit kuwi lek Cik Mei. Ini peranake Wiwin to? Hah? Peranake Wiwin jajak. Anake Wiwin jajak dongkolmu mlocok. Lambe pukul tae. Kena yo ponakane Jolodot. Ponakane Jolodot. Aku mau jane teko kene kowe aja ninggalan to, Dul. Ngapa? Teko kene dalane kantor parkir kono karepku tak lebone ben iso mluwat mburi. Malah kok kono wiji nggo ngikire aku. Wah, motor gak oleh mlebu kok kono. Hop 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 hop. Mana kasih torene aku. Aku pengmu kuwi nang budek kowe. Bahasa budek piye ta? Iso kirek kok muni hop. Kuwi ora hop. Lah piye? Kuwi ngono jenggong. Hop hop. Hop. Ya lah kiri emang kowe to. Kowe iki piye to nduk kowe? Lah mlebu mrono lho. Kowe iki lek diomongi malah senengane ngino lho. Lho ora kok ngino. Mari mari ngono aku bablas rene iso lungguh kene. Dul tak kandhani. Pak Sutris iki wis ora kleru anggene ngopeni anake ngopeni bojone nyatane iso ngantek kaya ngene. Iki wis ping pindho lho. Lah iya. Ping pindho gawe senenge kanca dulur ki ping pindho iki. Makane aku kok ngomong karo kowe engko tarakne aku ngapusi. Mimpin anak iki angel lho, Dul. Mimpin anak iki angel. Ora gemen-gemen mimpin anak. Alah. Ora syukur wong iso mimpin. Apa meneh lek anak wis gedhi pergaul. Eh, ngapa mas, iki acara iki urung selesai, Mas. Selesai. Orang ngejak geger piye kowe? Iki ben mari sik iki ora usah gembira, rasa geger. Ya iya, tapi lek perkara gandu kowe mbok musuhi ra masalah, iki wong lemah. Tapi lek musuh genge cora jati oke ayo. Matur nuwun, Dul, matur nuwun. Kok lek ana apa-apa ra gelem ngomong. Wes sampe terjadi apa-apa cukup dhewe. Ora cukup apa-apa kawakmu. Matur nuwun.
Sampai apa manek ngene-ngene? Nyapa kowe iki mlayu men? Sampai ampek nang ngene-ngene. Lah nyapa melok rene? Lah aku dhewe ya wedi. Lambemu. Lho mangane kowe tak kandhani. Mimpet kowe iki nyapa to gulet teh kowe iki? Arep ra mbulut piye duweke mau piro ne? Nyapa to. Kowe iso ngurusi duweke kancane iki lho. Kowe iki tak kandhani to. Mimpin anak iki angel ora kaprah. Kurang keporo nek kowe iso mimpin anak. Duh, apa? Dadi wong tuwek kuwi sing tanggung jawab. Lah terus? Ibarat wong tuwek kuwi dadi lanjaran. Heeh. Lek pancen lanjarane bengkong, heeh. Anak kuwi kacang kuwi aja sampe oleh bengkong digolekne lanjaran sing kenceng. Lah kowe iki wong ngomong iso ning lek praktek kurang aran. Lah lek nganti anakmu tukang mabuk, mendeman ning dalan, apa iso ngatasi kowe? Eh, goblok. Lah anak kuwi kurang ajar ya kudu di wae pengarahan. Lah apa ya apa wani kowe nang ora ngatur anak iso tenan. Oh goblok. Umpamane aku anake kowe mboke umpamane ayo. Iso wae lah anakmu tukang mabuk. Alah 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 alah. Kri mikri tukang nebel kri. Waduh. Ngapa? Ngapa? Aku nukak nebel to aku kok. Kaya. Lah urung karuan iso jajal umpamane kowe mboke kowe mboke kowe mboke kowe mboke. Mbok eh, mbok eh. Aku ngene. Pamanaku. Eh, ngamelok ae. Iki dagelan. Dagelan sok. Dagelan sapa to? Iki glenter enom. Jajal, anakmu tukang mabuk, aku dadi anak kowe dadi mbok eh. Ayo. Ayo. Ayo kowe kowe cok, wis cok. Anakmu tukang mabuk, piye lek aku ngatasi kowe? Wis sekolah kotor. Ayo. Ayo. Eh, apa? Anak kuwi lek pancen kleru wong tuwek ya kudu panggah nglurusne. Coba, coba bisa dites. Eh, bener rada kaget pedhot dulure kok. Kuwi ana variane. Variane piye? Bandawa sorak Banyuwangi. Mangan oh Bandawasa Banyuwangi. Mangan srikaya kok kaya kok kaya duren. Terus aku nlongso nek bengi iki. Nek ku dandan ngoyo kok padha karo magnen. Trek dulu ya. Wes amoh dagelan nek keterak bajing loncat. Ayo aja omong ae. Ayo kowe ngomong. Ora omong piye ning Taman Agung keterak minul. Minul. Nul. Ki piye nul? Cuk jreng. Cuk jreng. Ayo ayo kowe bae, bae jalan. Ngatur anak. Ha. Umpamane aku wedok. Wedok, wedok. Alah, eh lek. Aku dadi wong wedok ki abot sanggane. Padahal wis tak omongi lek meso panen ra usah ngasak kan. Ngasak opo? Iku macam piye menendi? Iki jilbab, Mas. Oh, patayat. Amane aku dadi wong tuwa. Ayo, kowe dadi mbok e. Ngalualah, anakmu gak tau balik. Pamane anakmu jenenge arek-arek guling jenenge arek piye lek? Siapa mau? Anu, Mas, Mas Wahyu mon di Mas Wahyu mon. Siapa? Gua Andu. Nah. Siapa? Totohe kowe gopar. Kaya gom. Weh, aku gopar. Weh, kowe totohe gopar marek dolan. Ya. Kowe mboke. Lah aku Mae Gopar. Iya. Mae Gopar jenenge sapa? Heh? Mbah Yem. Mbah Sini. Mbah, aku Mae Gopar jenenge Mbah Sini. Heh. Goblok. Aku etok-etoke Mbah Sini. Mbah Sini. Aku kowe Gopar. Ya. Ra popo wis sak aran-aranmu. Ayo, mudhar rasa gak tau balik. Sik. Aku ki dadi wong wedok ki kurang piye. Mas yo aku paribasane. Biyen tau. Ngono ki marek gawe kanu tarakan pitik. Dadi rum mari ndase gregurem. Eh tapi iki kebersih ya. Iya, muga-muga selamat meneh.
Are iki BYYK. Singlek. BYYK. BYYK apa? Biayaan. KPL ST apa iki? Kepleset. MTM BCK ra yo. Oh BCK ya. Matamu picek. MLK JNT apa iki? Melek jane to. Ayo, wah sini ngrasane anake ra tau balik. Ayo coba. Gopar, gopar. Gek bapak. Bapakmu mbiyen ki lek ngweki warah nang kowe iki piye to, par, par. Mongko makmu ki kurang piye? Kowe ki njaluk dhuwit yo wis tak tukokne tak weki. Kok kowe saiki yo seneng mabuk. Seneng ngombe. Mak. Lah iki teko iki. Pancene biasanya gopar lek mabuk ya kaya garangan ngono kuwi. Anak-anak kurang ajar. Mae mah. Aku suwi-suwi dadi wong tuwa iki melu isin. Mak. Sor. Kowe tak belajari ibadah, tak belajari ajaran sing becik. Entan-entane kowe malah seneng omben, seneng mabuk ngono ki. Apa kira-kira kowe bisa menjamin karo kehidupanmu? Aja omong e, Pak. Mabuk mani. Mabuk mani. Ki kok umpama enek kirik doyan tak pakane kirik kowe iki. Mae, Mak. Pak. Ya lo duwe mau gendane arek-arek nang perapatan, Mak. Duwe dengkul memocot. Makmu arep tuku jilbab ora iso trimo gale kebo. Aja, Mak. Aku wis gendane arek-arek. Sor. Arep modar ya luweh anak ra kene diatur. Mak ya duwe 20. Ge nambah itu arek bali, Mak. Bali ado aku akhirnya juga. Ya bah, arek cemethuk. Repot. Kowe aja-aja ki arep nututi ruwae kowe. Mak, ruwae kliwon kowe. Jaluk duwe 20 ae, Mak, tambahan, Mak. Ora duwe. 20 lho. Saiki pikiran to. Mak, aku ki anake sapa to, Mak? Anake kirek. Gopar, Mak, gopar. Anake Mak tercinta. Jaluk duwe 20. Gopar, gopar. Wah, atase seneng ngombe gaene lawan kur golek wader. 20 gak iya ra. Anak lho, Mak, anak. Jeng. 20 ae, Mak, 20. Eh, Mak. Mak ki ora ndek dhuwit. Alah, sapa? 20. Eh, Mak. Sor. Oh, modar kok. Mak, gak 20. Entane arek-arek berapa kan? Dintane ya, Bah. Randuwe. Randuwe. Aja glontang brantong sing mabuk sapa. Wong mabuk tabu. Eman. Sor. Ketoke sing dadi mak apik kowe ya. Lah nyapa? Aku tak dadi gopar. Penak-penak dol. Wis ben dadi gopar ya ben. Aku main kulit seleb jilbab. Iki mah wis jilbab anti. Wah, jilbab apa metu kuncunge? Jilbab manuhara. Aku dadi robek sapa? Gopar. Gopar. Ganti tak mok. Arep tak ganti tak mokne ndase arepe. Aku njaluk tutuke aku. Wis. Ramarem aku. Golek tutuk sing atos kok.
Ojo prajeng cedek cendek. Aku pro ndase tenan. Ah, kuwi. Lah, woi. Iki. Woi. Apa kuwi? Dandanan gun. Ya wis gak apa-apa. Wis. Oalah. Gepar, gopar. Kowe kok ngotot? Ya, ngepui maling. Anggitku karan gue tak pateni. Juga yang kuih. Sembrasa. Loh, ini Cik Mei. Siapa? Ajis. Oh, Ajis. Walah, parah. Gue kok orang tahu balik. Enak. Gue pirang-pirangan yang dinonggolei. Kowe. Dah. Ya. Ora ana oplosane kok arek mobil aja. Padahal mau nyamuk tak kono-kone. Apa yang kau pikirkan tidak tersembunyi di dalam hatiku. Nyanyi apa to ya? Kita ning gandrung FM lho. Kalau engkau merantau ini sayangku yang sini. Mendengar rumah ini kayak ngelihara kurang ajar. Mak. Apa? Gak. Apa gue kok kali kayak ngunduh? Gak udah. Dirayaan. Kok orang melocot lu mata nih. Bintang bisa leh moto. Mak. Apa? Eh ngerti ora. Ngomong ada usume ada saiki iki ngombe. Ora lele ora usah ngombe-ngombean. Jantungmu protol lho. Eh mager ngene iki gopar. Lah terus karepmu nyapa kowe? Duwe ku kurang goblok. Oh duwe kurang. Lah karepmu piye? Mengene lo mas ini, aku lalu duwe ketambah tuku iki lo. Dale ngante ora dikeki. Oh tak keprung ndak semu. Aku apa? Piro to le butuhe piro to le? Yo. Kelondong. Pangan iki apa omplong. Sik to, tak duduk ndasmu. Kowe iki njaluk dhuwit pira? Kowe iki makku apa sapa? Ya, ya aku makmu. Njaluk dhuwit pira? Sing njaluk dhuwit 200. Oh, alah. Ya wis ngene lho, Le. Iki tuku kratindeng karo putian. Iya, iya. Ya, we. Putihane we aku engko tak njaluk wayu ae. Iya. Ngene ya Le ya. Timbangane wong tekes. Aduh, rembok iki megahe golekne anak. Heh, sapa njak geger ae? Enak, enak. Kepas lho. Eh. Yo, jangkrik ku wanimu. Wanimu oleh kodok tak. Tak perlu ndak semu. Ya lu pira? Rohadun. Nang juku nang kamar mbok e kan juku. Timbangan nganteng nyolong ya luwih baik ngene to, nembung. Ge tambah, Mak. Mau kurang. Iya, nek nganteng nyolong lu anakku. Nek nyolong wong tuwa ora malah isin. Gak. Mak goblok kowe. Nyapa to? Aja mau wae cengok. Lah lek ngantek nyolong mbok isin. Arek iki ra iso dadi bintang film. Cukuane jero pira kena 300 apa pira ngono. Lah lek terus mbok wae lek ku nutuk kowe kapan? Aja mbok wae iki lho. Ya pokoknya anak jambre gak nyolong tak wong liyo kek yae. Lah tapi dige mabok. Bene, timbangane nyolong wong tuwek isin. Ki aturane wong tuwek endi to iki? Goblok men. Lah nyapa ya ngono kuwi. Lah lek padha-padha diweki lah nyapa aku mau mbok pengeng wei. Lah carane ngono kok. Lah terus piye? Nyong kok tak weki nyong.
Aku sing mabuk. Wis bah mabuk. Wis. Par gopar jaran kre mabuk. Mabuk. Aku ngerti yang ngono jadwal kamu kayak tak waikat mau lah orang mondasku. Lek sor mbak mbak jauh duit mbak anakku lanang yang paling pinter ya kuriki jauh duit bian lahirnya gopar bian panjang tak kudang. Iya mbak kudang leku ngudang yo anakku lanang. Iki anakku so lek lanang lek gede muga sing pinter ngombe. Udah kamu elek ngomong. Ya mbak di pengen yura kena. Main jalan duit seket mbak ragam kayak kau weprok ya mbak. Seket ayo mbak. Ayo. Piro. Seket. Gintainya lari. Sor. Mbak lek seket gak duwe. Nah terus piye kamu? Jupo dhewe telung kebo ya. Ning ndi, Mbak? Tak kene ngisor kandang. Duwe oseleh kandang, Mbak. Tak kene ngisor palongan, duwe ngadano dhewe rong kebo apa telung kebo ngono. Mak-mak iki lek pokoke dhuwit kangge ngombe ngono. Please, Mbak. Apa please, Mbak? Cuk please. Tegese silakan wis ben. Ono ngombe-ngombe. Jupono to, Mbak, Mbak. Kowe iki jan salahmu sih, tok. Nyapa, Mbak? Lek ngombe mak ra tau mbok jak. Wah, jupuk nombok. Ngukur karen jupuk, ngadai piro wene. Jupuk nombok. Jauh. Duwek ya lah, duwek ngamuk, duwek ndadak kon jupuk. Jupuk nombok. Mah, jupuk cewek. Jupuk nombok. Ntar jupuk nombok. Wah, aku kekelarung gane. Jupuk nombok. Eh, jupuk cewek. Jupuk nombok. Jupuk nombok. Jupuk nombok. Eh, karen. Jupuk nombok. Jupuk nombok. Jupuk nombok. Jupuk nombok. Jupuk nombok. Jupuk nombok. Pergi nyapa to lagi? Nyapa to anak asu aku. Lha wong kok muringan, mangane arek saiki angel. Angel-angel pancen kowe jangkringanmu kok bangsat kok kowe iki. Wong tuwa piye-piye mbok gawe kleru, piye-piye mbok gawe luput lho. Dipenging gak trimo. Diwei seora trimo. Na na ne ne na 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 ne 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 na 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 ne na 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 na. Kena kayak musik dal. Eh, jane api iki karo anu apa jenenge? Pak Badut jeneng lampu merah ya. Kena dal. Kena dal. Kena dal. Jajal. Aku tahu dijebret cangkemku mentol. Rakene aku. Ah, bisa maca ra? Sarion. Alah Sarion. G U G D A D Mateni N G. Eng dang dang. Ki maca? Gu. Gudang. G A G R A Ra Mateni M. Ram. Ki maca? Rokok. Gudang garam. Nah iki rokok iki. Iya tapi gudang garam. Iki macamnya tulisan. Lah iya gudang garam. Lho tulisannya tapi rokok lagi. Alam boh. Wah iki repot. Oh repot par gopar.